Wis ra iso nuduhke bapakku sapa? Kowe sing ngunek karo Bagong, kowe kang ibarate kaya ngutek-utek macan turu mbeda raja singa. Singa barong. Penyakit to. Pancen penyakit ya, Tru ya. Lha kowe wani marang krek ning ngarepe Mbagandana. Sing tak wedeni apamu, ha? Sing tak wedeni apamu? Nek meng kowe nesu nek aku ora wedi, aja kok kowe. Prabu Duryudana kon nesu. Bagong ora wedi. Sengkune iki apa? Kon nesu sisan. Prabu Karmen, ya. Karna iki kon nesu. Aku ora wedi. Kartomarma Sato sak kancane Kartodendra, Kartopiya, Karto Adang. Kabeh kon nesu aku ora wedi. Bagong nek nesu ora diosawa-sawa. Dadi aku wis niat tenan bengi iki. Nek pancen sapa sing tak takoni, bapakku ora do ngaku, ora ngomongake Nalendra Brahmana, ora ngomongake satriya, senopati, lurah. Aji arep apa? Padake apa? Manggil tenan aku iki. Ngaku ora bapakku sapa? Aku ora ngerti. Wis tenan ora ngerti. Ora ngerti. Tanteni sak rampunging pasewakan tak adiang kowe ning jaba. Bar bali liwat ndi? Aku cecek nang ngarep Gepura negara Ngastina. Durna ketok Jatasi. Mboten sah lole-lole ditanggung kok ya. Wong sampeyan niku Bagong teko ya wis ngeras suarane ora penak. Nek kira-kira sampean ora ngerti rak ya ora ngerti tenan, nek ngerti ya mang duduke. Kula mboten ngerti Dik Pati, nek mboten ngerti nggih pun. Omong opanane karo Bagong. Oh Bagong, aku ora ngerti tenan ya, Gong, aku ora ngerti tenan. Kowe aja maksa karo aku ya Bagong. Nek liyane kowe sing nesu mbok kena aku wani, nek kowe nesu aku ora matamu wae aku wis gila Bagong. Mata kok gedene kaya ngono kuwi. Kuwi mata apa-apa? Ndok ge abang kaya ngono kuwi kowe nek nesu mendelik kaya ngono kok matamu kaya ndok ceplokan. Muni piye kowe? Muni mripat kowe ndok ceplokan. Ora muni tak tambahi brambang tak ajar. Tak ajar tenan lho. Ora nyepeleke lho. Bagong nek katokan teneng abang ini berarti malam ini dari sore sampai pagi Bagong ngerol. Tenan iki aku ora baen-baen. Ayo, pokoke kowe kudu ngerti. Aku ora ngerti tenan, Pak. Ora ngerti tenan, ora. Blogogku sak lito, lit. Mal. Wonten negari Ngastina paman. Le. Adat saben iki sing sowan mesti Petruk. Iki kok Bagong sowan negara Ngastina. Inggih. Mbok menawi Bagong gadah wigatos nggih tumuli katimbalana Udana wonten dawuh. Mugi-mugi menika sanes impen ingkang badhe wababar dados kasunyatan. Dene sonten-sonten Bagong sampun sowan wonten negari Ngastina. Oh, katimbalana menapa wigatosipun Bagong sowan. Miturut praenanipun Bagong menika sajake kaya wong kesusahan. Kaya wong keserakat. Tumunten kaparingana nggih, kaparingana. Sedos 1000 napa gang 11.000. Supados enggal Bagong menika kesah saking Datlaya. Lah ngatese kene iki nggon papaning para priyagung, papaning para luhur, papaning para nayaka punggawa, wong sing duwe derajat pangkat. Lah kok dienggo drajikan batur, dienggo drajikan Panakawan. Kakang Duna, pripun? Mbok nek ngendika niku sing penak. Mungkin nek nganti arep mingsak Bagong nek nganti nesu karo sampeyan malah kriwikan dadi grojogan geguyon tadi tangisan. Giri lusi jalma tan kena kinira. Aja sok kulina ngempukke watu ngatoske banyu. Bagong sowan menika durung karuan jejaluk. Kok malah sampeyan ngarani sing ora-ora. Paman Haryo, wonten timbalan gendro ranggur biyen. Kula badhe ndangu sowanipun Bagong. Panakawan Bagong padha raja sak pratamu Bagong ana ing negara Ngastina. Panakawan Bagong
Nunamet pasang Kalimantan B tinebena ing ladune demawaing tawang-tawang linepatna ing tulak manuk podang. Kepareng kula ngaturaken sembah mambekti kula panjenengan. Ya Bagong tak tampa pangestuku Tampanono. Lha pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan panemene sing Prabu Duryudana kula cancang pucaking remi dumawe wijang rumketing gonggong. Alhamdulillah kula cancang pucaking weni. Weni dudu remi lho, dudu. Weni dumawe wijang rumeketing Werdaya. Ora gonggong, ora. Rumeketing Werdaya ndadosaken cahya nur cahya daging rakayuanan. Sinuwun. Ya Bagong. Prayoga nunggu ngadep. Sampun mboten kirang prayoga nggih kula ngabiyane sami kula panjenengan. Ana kawan Bagong padha larjo sak praptamu. Pathak patih. Pathak ki sirah nding. Patih Harya Sengkune. Wilujeng bekti kula kunjung ngene kene patih. Iya Bagong pangestuku Tampanono. Kula pundi nggo jimat paripe ndayan ning kasantosan. Oh. Bagong padha larjo sak praptamu. Remban, piye Bagong? Niki kula mengelek-elek. Kula mengemotke karo sampean. Aja sok kulino ngilani karo dadane wong liya, aja sok kulino ngiyas karo wong liya. Arepa Bagong niki pasuryane ra iku ketok memelas. Ning sapa sing ngerti nek Bagong niku pancen kere. Ning arepa kula niku macak kere kaya ngoten. Kula niku wong desa. Wong desa niku nek sugih ra ketara. Pancen sandangane pating sleber. Sleber ki apa? Pating slawi ora karo-karuan. Nek lunga mung nganggo caping, ning lemahku nek menggo guruki ndiasmu iso. Ngandel ora. Senengane ya wis ngembe dhisik kok. Wong Bagong ki wong glelengi ora jamak kok dimbe. Ngono. Sokalima didu karo lemahe Bagong nek nganti nggon aku kalah karo Sokalima. Sokalima kuwi sampean ora tuku. Kae ora ana sertifikate mergo kae bumi perdikan. Paringane Sinuwun Ngastina. Kowe nek ora dikai Sokalima, kowe iki ya kere, Dur. Semangkean. Apa kowe ora sadar? Apa dikira aku ora ngerti ceritamu? Kowe iki diangkat dadi gurune Kurawa Pandhawa mergo kowe pamer kabisan. Njupuk Gendhaga isi Lengatala nganggo suket dom-doman terus didadekke gurune Kurawa Pandhawa. Ning biyen kowe dek jaman Satama isih enom, isih bocah, kowe turut prapatan ngemis mung goleke sego sepincuk Satama. Kapok ora. Senengane kok ngembe karo wong pengalaman. Nyepelekke, aku rene iki ora ngemis. Aku rene iki ora njejaluk. Ning aku ana wigati. Karo anak Prabu kan. Sinuwun Prabu Duryudana. Oh iya Bagong, aku njaluk ngapura ya Bagong. Agene ra urung debat piye? Lho. Kok nantang karo aku rumangsane nyepelekake. Oh iya njaluk ngapura sing wis ya wis. Sing ana dibuang sing becik digoleki aku njaluk ngapura. Aku ora sengaja yen to aku ngece karo kowe. Cethu nang kuping. Untung aku iki wis ngrumangsani tuwa. Aku wis semoh kaya enom biyen. Upama aku jiwaku ijik enom, tak ajiar nang kene. Ya njaluk ngapura. Wis ya wis. Ora sok ngembe, aja mengkale kula. Karo sapa wae iki aja rumangsa sampean duwe derajat, duwe pangkat, aja sampean duwe derajat sing dhuwur, duwe pangkat sing dhuwur, anggere karo wong tok ndak sirahe. Tok sepelekke aja kaya ngono, Mbah. Ora ndek kanca nek carane ngono kuwi. Arepa cantrikmu akeh, arepa sing do suwita siswamu akeh, nek sifatmu kaya ngono kuwi. Cantrikmu lek tresna ya mung mergo kowe duwe ilmu. Nek kon tresna karo awakmu blas ora ana sing tresna. Paham? Iya. Selatak sisan.
sing sabar. Piye? Ngapunten lali. Ratu kok dipiye? Ya ngapunten panjenengan ya ora supe ale lagu-lagian kula to. Iya. Kula niku sok sembrono. Iya, Bagong. Bagong padha raja sak praptamu. Sinuwun Prabu Basukarna. Wilujeng bekti kula konco nggih sinuwun. Iya ya Bagong, tak tampa pangestuku ta manono Bagong. Lho nggih. Oh, kuwi sing ratu ngawangga digdaya sekti kalintang persasat kondange menungsa setengah dewa kadigdayane we karaku. Bagong, udah raja sak praptamu. Ngoten mundur kana wilujeng ya. Pregan ya Bagong. Aku kowe kok mangkai 10.000. Kowe tak andani ya, Dur. 10.000 ki nang omahku ki ora ana ajine. Kowe ngerti nek aku dong tengok ning ngarepan. Wong mantuk karo aku 10.000. Meng mantuk tok ngono, aku mantuk langsung tak bandem 10.000. Dadi kowe aja ngecek karo aku. Ning nek ngundang Mas Bagong 15. Nek liwat karo muni kanjenge 150. Padake cah tipis. Luwih saka tipis. Bono kawan Bagong. Wonten dawuh sinten? Sowan tanpa tinimbalan. Nono. Ana wigati apa? Ingkang sepisan. Kula ngaturaken sembah sumung keming pangabekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Dungkap angka kalih inggih menika sumene. Caidran. Dungkap angka sing arep tok pangan wae apa? Mboten nonton to? Ora ana. Oh nggih, sumene kaliwati. Ing angka loro sowan kula menika namung mboten bedah kalian Sinuwun Prabu Duryudana ning kula niku duwe gegayuhan, duwe pepenginan. Pepenginan apa? Ngaten sinuwun. Sawetawis kula tak cerita nggih. Ya, ora dadi ngopo. Mboten kesusu to? Ora. Kula niki kayane urip niku kaya kurang ganep. Ora ganep sebabe. Sebabe kula niku kok ngajan-jane kepengin to sing jeneng wong urip niku ora kudu ngabekti karo wong tuwa. Upamane wong tuwa niku wis ora ana, ya saora-orane anak niku ndongake ana ing pesareane wong tuwa. Iya. Ning kula niki ora iso berbuat seperti ngono. Kula ora iso kaya ngoten niku merga kula niku mboten dong. Bapak kula niku asline sapa? Terus kula niku nuwun sewu nek bapak kula niku isih niku daleme teng pundi nek pun mboten wonten sareane teng pundi kula ajeng ndongake bapak. Kenapa kowe goleki bapakmu teko mapan negara Ngastina? Niki wonten sing aja-aja iku lho. Sing aja-aja iku sapa? Pria bertopeng hitam. Tegese piye? Tegese urung iso tak aturke inisiale sapa. Masih dalam rahasia. Didhawuhi supaya ngopo? Didhawuhi supaya kula niku nyuwun priksa karo pendhita kondang monyor-monyor. Kalau kengrat pendhita sing pancen wis anjayeng bawana inggih menika Begawan Durna. Mila kula nyuwun mampun nggih sinuwun. Sowan kula menika mboten kan betah kalian panjenengan, kula betah nyuwun ngambil Durna sekedhap kemawon. Bakal mbok apa? Durna ajeng kula takoni bapak kula niku sapa? Nek Durna ora iso wangsulan, Durna kula kan minggat saka negara Ngastina. Cocok aku ketoke. Nek ora ngono ndak tuman wae. Pendhita kok omongane kok marayati panas. Dipun paringaken ki mawon nggih. Nggih, menawi ngaten Bawaduna kedah sampun jagung lan Bagong menika langkung prayogi Bawaduna. Bawaduna kula wonten dawuh nggih. Bagong sowan betah kalian panjenengan. Lho, betah kalian kula? Inggih. Wigatosipun? Monggo dipun mbak piyambak. Kula caosi kamardikan Bapak Prembanduna. Durna ina panalingane rumajaring ratri. Jeneng
enggak jangganira kapisanan aning mrang Bratayuda ing endos walu gempor manyar-manyar ning dungkul wana dadi asas dadi wana Bagong nun ngendikane ana Prabu Duryudana kowe butuh karo aku nggih butuhmu karo aku ngapa kula ajeng nyuwun prisa Mbah kula niku janjane dianak-anake saka sapa lan kula niku bapak kula niku sapa lho kowe iki goblok apa piye kowe wis puluhan taun nganti mangabad-abad melu karo Semar Badranaya cetha wong semene akeh padha ngerti yen kuwi anake Semar kok tak takon bapakmu kuwi sapa Kosike nek mung perkara kula anake Semar wae pancen ya do ngerti kabeh ning jebul setelah kula cek teng kelurahan niku ternyata kula niku mung anak pepekan kula niku mung anak angkat kula niki jebul di adopsi karo Semar lah asline kula pengen goleki karo bapak kula sapa nek pendhita-pendhita ngendi pertapane nek ratu alhamdulillah aku anak ratu ngendi negarane nek satriya ngendi kasatriyane lah kok dadi kowe takon aku ajarane sampean pendhita ampuh perkara ampuh kan ora kene aku ora ngerti karo bapakmu mergo laire dhisik kowe kula ngerti nek laire ini dhisik kula mbane sampean nek sampean iku kondang pendhita ingkang wasis ngerti karo lelakon sing panjenengan boten ngerti karo lelakon sing bakal lakon tegese netra sampean iki iso nyawang masa depan atau masa lalu mlengking saking menika nek sampean wis mani ngadeg dadi brahmana niku sampean kudu wani ngaturke bapak kula sapa nek sampean ra iso ngaturke bapak kula sapa sampean kudu lunga saka negara Ngastina lho kosek kowe aja ngawur ya kok dadi kowe ngusir karo Begawan Durna saka pertapan Sukalima saka negara Ngastina iki karepmu piye derajatmu mung batur derajatmu mung ponokawan kok ngusir karo Begawan Durna dasarmu apa lho nek kula omongi dasare sampean mesti mengke kalah nggih napa mboten ayo kakek kandha dasarmu apa Ngastina iki ndak iso apa lho kagungane anak Prabu Duryudana ora penemu sampean mergo sampean dibayar karo anak Prabu terus iki dibayar karo Sunan Prabu Ngastina tumuli sampean ngakoni nek sing duwe Ngastina niku Prabu Duryudana nek janjane ora Mbah Ngastina niku nggone Pandhawa mergo sing dadi ratu sadurunge Pandhawa utawa anak Sinuwun Prabu Duryudana menika inggih menika Prabu Pandhu Pramuka ngawur Prabu Pandhu Dewayana niku Nalendra Ngastina apa ta sebabe kok Sinuwun Prabu Pandhu kok ora maringake negara marang para Pandhawa sap iki sebab disingkat dadi sap Prabu Pandhu Dewayana dibanjut karo dewa nalika Prabu Pandhu niku nyuwun ngampil titiyane Sang Hyang Jagat Girinata inggih menika Lembu Andini dinggo titiyane Dewi Madrim dudu Bathik Madrim lho Dewi Madrim nganti Prabu Pandhu sumpah menawi sing pulun Sang Hyang Jagat Girinata menika maringaken ngampil Lembu Andini benjang pejah kula sagah manjing wonten ing neraka ngoten niku monggo Prabu Pandhu pun nate nampi sumpahe Kidang Kimindama. Do nalika Prabu Pandhu bedak wonten ing alas ana kidang loro lanang wadon arep do piye ora usah tak genake sampean wis ngerti dhewe jaman sampean karo jaran hus melancang ucapmu ayo wis ngono kuwi lagi do ambus-ambusan jeneng Prabu Pandhu dipanah terus badar Resi Kimindama nyupata karo Prabu Pandhu ana wong arep sakaron sih ana wong arep saresmi kok tok ganggu
Mula kowe iso nek nganti wani campur karo bojomu ing kono bakal tibaning pesti kowe tekaning pati. Sedhe Prabu Pandhu. Piye ndek bojo loro? Ra iso digapak-gapake. Nah, Prabu Pandhu tumuli dibanjut dening dewa. Sampune dibanjut merga Pandhawa isih cilik-cilik, Prabu Pandhu tumuli nitipke negara kalian rakanipun nggih menika Prabu Destarata. Kakang Adipati, kula titip negari benjang menawi Pandhawa sampun dewasa kula aturi maringaken dhateng Pandhawa. Ning wangune Prabu Destarata ngemut gula krasa legi luwe-luwe. Diojo-ojoki karo kiwa tengening Prabu Destarata, ya kuwi adine Ipe. Adine Ipe, Prabu Destarata sapa? Aku. Wis ngaku wonge wis ngaku. Terus nganti tekan mangsane negara Ngastina dadi darwahe Prabu Destarata nek jane kuwi nggone para Pandhawa. Loh, jaman Prabu Pandhu kaya ming abdi kaya ming batur. Kosek. Sing yasa Ngastina iki Prabu Sentanu. Aku ya momong, Mbah. Prabu Sentanu yasa negara Ngastina. Niku nuwun sewu. Kula nyuwun pangapunten lho, kula niku melu ngudak semen. Melu gawe pondasi, melu ngunggahke blandar. Dadi kula niku duweni hak tumrape negara Ngastina. Mula nek Ngastina ngene iki ana wong sing ora iso dipercaya, luwih pendhita sing ora nyata, Bagong tidak terima. Harus go on. Kleru. Harus out saka negara Ngastina. Kudu lunga saka negara Ngastina. Aku ora mentok Ngastina dilenggahi pendhita sing ming katon suci, jabane ning jerone lecek kaya telek. Bobotuna kados pundi? Sekedap kir. Wah, dolole. Apa iki numuse ya, Kang? Numuse apa? Impen mau. Hus. Aja disambung rapet karo impen. Ora ana sambung rapet karo pasumenan. Upama ana sambung rapet karo impen apa ya Bagong iki bakal keduga dadi sono patine bakalan dono. Oh, ora bakal iso. Bagong ora bakal iso dadi sono patine bakalan dono mergo dono kuwi ora bakal iso dipateni dening ponakan Bagong. Sing kandha sapa? Alestre kowe tak pateni kowe modar kabeh kok. Apa meneh ming menungsa? Pun sampean mang ngomong. Ngerti mboten bapak kula? Oh, Bagong. Yen kowe takon karo bapakmu, sejatine aku ngerti ya ming karo Semar kuwi. Semar kuwi bapakmu, Bagong. Mula nek takon liyane bapakmu liyane Semar kuwi aku ora iso ngandhakake. Sing gedhe pangapuramu. Nah, wis sakniki cetha nek ora iso ngandhakake, ateges sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Sampean kudu kesah saka negara Ngastina. Loh, aku dadi kowe nunduk karo Begawan Durna. Ah, ora iso pokoke. Gelem ra gelem sampean kudu lunga. Ora gelem lunga saka negara Ngastina aja kelakon dosa. Ngendi kepethuk Durna tendhangi. Wus. Ah, lole panos maning jajaran surtaning bawana iblis lanat. Lah kok dadi kowe kaya ngono, Bagong? Dinengke karo wani karo Begawan Durna. Aku ki ala-ala ki priyagung. Aku ki piyai luhur. Aku ki pujangganing negara Ngastina. Kok meng diwaneni karo kere gedhi bal 17 kaya kowe iki. Kowe iki dinengke malah nyelangkak sadhuwuring tenggak. Aku ora ngerti karo bapakmu, arep minggat jos karepmu, ora ya sakarepmu. Legane atiku. Loh, kowe kok ya ngadeg. Ha wis tak obati ket mae. 1 jam sebelum nawar Dur. Kowe ngunekke aku wong gedhi bal 17 wong elek nyolok mripat. Kebangetan gak mau nyuwara kowe. Wis ora iso nuduhke bapakku sapa. Kowe sing ngunek karo Bagong, kowe kang ibarate kaya ngutek-utek macan turu mbeda raja singa. Singa barong. Penyakit to. Pancen penyakit ya Dur ya. Kowe wani marang krek ning ngarepe Begawan Durna. Sing tak wedeni apamu, ha? Sing tak wedeni apamu? Nek meng kowe nesu nek aku ora wedi, aja kok kowe. Prabu Duryudana kok nesu. Bagong ora wedi. Sengkune iki apa? Kok nesu sisan. Prabu Karmen, ya.
Karno iki kon nesu. Aku ora wedi. Karto Marmo Sato sak kancane Karto Dendha, Karto Piyo, Karto Adang. Kabeh kon nesu aku ora wedi. Bagong nek nesu ora diosawa-sawa. Dadi aku wis niat tenan bengi iki. Nek pancen sapa sing tak takoni, bapakku ora dong aku, ora ngomongake Nalendra Brahmana, ora ngomongake Satriya, Senopati, Lurah. Aji arep. Padhak ke apa? Manggil tenan aku. Ngaku ora bapakku sapa? Aku ora ngerti. Wis tenan ora ngerti. Ora ngerti. Tanteni sak rampunging pasewakan tak adiang kowe ning jaba. Bar bali liwat ndi? Aku wis cecek nang ngarep Gepura Negara Ngastina. Durna ketok Jyatasi. Mboten sah lole-lole ditanggung kok ya. Wong sampeyan niku Bagong teko ya wis ngeras suarane ora penak. Nek kira-kira sampeyan ora ngerti rak ya ora ngerti tenan, nek ngerti ya mang duduke. Kula mboten ngerti Dik Patine, mboten ngerti nggih pun. Omong opanane karo Bagong. Oh Bagong, aku ora ngerti tenan ya, Gong, aku ora ngerti tenan. Kowe aja maksa karo aku ya Bagong. Nek liyane kowe sing nesu mbok kena aku wani, nek kowe nesu aku ora matamu wae aku wis gila Bagong. Mata kok gedene kaya ngono kuwi. Kuwi mata apa-apa? Aduh, ke abang kaya ngono kuwi kowe nek nesu mendelik kaya ngono kok matamu kaya ndok ceplokan. Muni piye kowe? Muni mripat ku ndok ceplokan. Ora muni tak tambahi brambang tak ajar. Tak ajar tenan ya. Ora nyepeleke lho. Bagong nek katokan teneng abang ini berarti malam ini dari sore sampai pagi Bagong ngerol. Tenan iki aku ora baen-baen. Ayo, pokoke kowe kudu ngerti. Aku ora ngerti tenan, Pak. Ora ngerti tenan. Ora ono. Seret jopo. Wonten dawuh nggih. Lah ngaten cetha perlambang ngen kula tampi Dawa Durna badhe nandhang kesisahan krana kula nampi Pralambita lumantar merganing pasumenan. Inggih. Menika lajeng kados pundi? Kula semanggaken dhateng Paduka Anak Prabu Ngastina mangkebyake para Sata Kurawa. Kon bilani Bapa Durna Bagong dikroyok aja nganti cilik loro gedhe tekaning pati pujangganing negara Ngastina. Oh, medhon undak-undakan barang aku diseret. Nganti sirahku suarane tok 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 tok. Apa ora kowe? Nyepeleke. Aku nek wis nesu ora baen-baen. Oh, kowe engko tak kandhake bapakmu yen kowe gawe geger negara Ngastina. Omong. Semar tak pasung ning pawon. Ora bakal wani Semar ngelekke karo aku. Gareng wis tak ancam, Petro wis tak ancam. Truk, Reng, ya bengi iki arep dadi lakon. Nek kowe arep ngisuh ngandhane awak, kampak sirahmu. Do pucet sirahe. Mula bengi iki aku gleleng tenan. Oh, kowe engko bakal dikeroyok dening Sata Kurawa. Piye? Keroyok dening para Sata Kurawa. Kowe lho, Bagong rene iki ora mung ijane. Lho, kowe nggawa kanca? Nggawa. Wong pira? Wong 5.
Papat to 5, papat. Papat 5 karo aku wis pas. Arep perang para gonggong. Ora guyone serius sih. Ajar tenan kowe. Kowe engko bakal dikroyok dening para sata Kurawa. Ngene, Mbah, kowe iki men kepenak kok. Bagong, kowe iki anake Begawan A misale. Utawa kowe iki anake Prabu B. Apa kowe iki anake Raden C. Ngono ki men kari omong, men kari kepenak. Mengkon ngene kok rekoso. Hah? Aku ora ngerti tenan, Bagong. Aku ora ngerti tenan. Aku ora ngerti tenan, Bagong. Aku aja tak duduk. Aku memang arep ngelapi keringet. Ora arep ngampleng karo kowe ora. Aja sumelang, aja sumelang. Aja wedi, aja sumelang. Iki mengko Kurawa bakal teko mrene ngroyok karo kowe. Nek kowe ora gelem ngeculke karo aku. Halo sayang. Karo kowe. Ora karo kowe. Jijik aku. Untune ae ireng-ireng ngono. Ayo kowe mawar ngundhake Kurawa ngeroyok aku to saiki Nolea. Nolea sapa? Sapa botoku Nolea? Pendhita kok nangis kaya Yamaha 75. Ngak. Ya nek nggawa damen ora kuat kan. Piye, Gong? Mboten ngerti wonge. Lho, ora ngerti. Mboten ngerti jare pendhita pengpengan. Mboten ngerti kula kok dadi ora dong niku. Terus kula ngancam nek pancen ora ngerti jauh diajar ya kula seret saking Datraya. Bagus. Mergo sing dadi harapane menungso, kowe takon karo sak pepadane menungso, Begawan Durna kuwi saora-orane iki gurune bapak. Bapak kowe satriya pengpengan kowe Suwitara Durna nek Durna ora weruh gunane apa nggo sandangan cara pendhita? Gunane apa nganggo sandangan cara brahmana? Teteli sandangane. Teteli, turake katoke cawet. Gulake bantul jepreti. Aduh. Kudu nglakone wis mules aduh. Aduh, Bagong, aja ngono ya Bagong. Aja kaya ngono ya Bagong, aku wegah tenan Bagong. Kowe kudu bloko ora boko iki alga Joko wis nang mburi lho. Ngati-ati lho. Mas aja diperai. Mas aja diperai. Kok kaya ana campur sari to, Den? Lah piye? Ndelok sik ning Durna cekeli. Yo ndelok sik Durna cekeli. Iki acara seneng-seneng wis paripurna. Lagu terakhir ya kuwi Liwong. Kowe saiki ngaku ora wis tak nehi kesempatan tak nggo mikir selama aku ndelok bintang tamu. Iki mau kowe tak kon mikire wadene kowe ora iso menehi keterangan karo aku. Kaya jumbuh kandhaku ngarep kowe kudu lunga saka negara Ngastina. Ora iso menehi keterangan karo Bagong. Percuma kowe dadi pujangga negara Ngastina.
Aku ora ikhlas nang Ngastina dilenggahi pendhita kaya kowe sing ora ana nyatane legane ati. Kowe lha mungguing ayuda kepapak bawatnya bentar kepapaknya mungguing aloga menungso ratatanan indah derajatmu kedibal kuming Ponokawan wani gawe geger negara Ngastina malah kowe wani nyempalani karo bapa Prembanduna. Bagong, aku sing ora nrimake sawangan Kurawa seglaris papan bakal sak biyantu karo bapa Prembanduna. Apa bareng kira aku wedi ha? Blas ora ana wedine aku. Nek meng Kurawa wae aku ora jinjo mula aku wani ngeret-eret Begawan Durna pancen tak pancing niatku men Kurawa nesu karo Bagong. Nah, dipangan umpanku karo kowe Karta Mondol. Karto Marmo. Arep ngapa kowe? Arep nganu ngajar Bagong ora wedi aku. Bali ora kowe. Sesuk ora bali, saiki ora bali. Bali nek wis entuk keterangan karo Begawan Durna, ora entuk keterangan saka Begawan Durna. Taunana Windarana ora minggir saka pawan kene. Kendharat tanganing Karto Marmo. Panggah tayane garing ati.
Wah. Mulane Bagong gleleng pacai gebelo sirai. Dijobani karo Antasena. Oh, Pakde. Panjen aku ngancani karo Bagong. Mergo Bagong ponokawanku kepengin goleki bapakne. Antasena. Piye? Mudula. Bagong tekan ya kricung cadak kerja sikile. Arto kapake bojo cari kricung sikile. Undurna Antasena sik jebul jauh dibano. Yo. Modal. Ujan. Modal. Yo. Modal we. Jaja mrata imbagian padha-padha. Coba Bagong. Kowe aja gawe kisruh. Negara Ngastina ayo bali begawan Durna. Ora ngerti sapa bapakmu. Mula kowe aja butek banyu bening kahanan negara Ngastina. Kowe bali ora? Aku ora bakal bali. Tahu Nono Windana ora bakal bali. Bajigur kowe ngecek aku kowe. Kowe ngecek kowe, ora ngecek. Wong gagape kok arep gleleng. Hah? Sawangan. Kartomarma, Surtayu. Kabeh mundur. Lah kok kowe wong ngomong ora cetha arep gleleng. Arep dor. Wasem. Durung tekan nggone wis dijebloke. Ayo, areng apa? Titi bantanganku kekrakon titi tinjung kekrake wamu. Ya. Kowe iso mateni Bagong bumi langit tangkepnya. Gek diantemnya. Edan. Iki ikhlas lahir batin, ora ikhlas sebab apa-apanya. Tak jajal wong gagap ki omongane piye. Antemane piye, guys? Gak omong, guys. Gak omong, gak ngantem, guys. Kok omong klerak-kleru. Kelakon mati dening aku nyo. Diar kowe. Agene meng kaya ngono. Aku iku rino ketiban kambil tak kandhani. Dadi nameng antemamu ora sepiro wae nyo. Lho. Kowe rasa gleleng, mula aku wis tak omong karo kowe to, kowe iki nek gleleng senengane ora iso kaya ngono kuwi. Asem perang disambi golek laron. Kayane kaya eman-eman iki nek nang nggon aku wis tak campuri ndok. Manja banget. Ayo nana pancen kowe. Titik. Oh, mencok raiku barang to malah. Wah, walesen. Cici traksi. Aku warsen. Kepiye? Aku warsen kowe ora mundur mungsuh Bagong tinjungake nyawamu kowe. Kapokmu kapan? Penabuh iso tak hapusi. Kowe aja sembrono. Ayo. Gek anon mergane Pak. Tenan saiki tenan yakin. Aku ora ngapusi, aku yakin lho. Ndak aku kudu dihapusi penrawit cilok aku mati jeneng aku.
mundur. Bagong ngamuk Dewangi Antasena. Kurawa bubar maut mundur. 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 Interaksi barang ya wis perang. Pun man. Ketemu sapa? Ketemu sedulur. Lagi ketemu Bagong. Mungsuh Bagong kok kalah nek cara aku isin. Nah, kula kok biasa. Ora isin. Isin gone ngendi? Isin iku dienggo meremilang. Bagong sajake bar-bar meguru anyar. Kuku antem sirahe rapopo man. Suarane maklotak. Kok kaya ngantem bathok klopo. Wonge ngletak. Sing ada memendonong matane. Terus kula citra-citra mundur iki merganing patimu bres. Kowe diantem udan. Oh. Wong edan ora candas aku digebuki brus mangker man. Pun cici cilaka nek ming musuh padha satriya wae ora masalah. Nek mungsuh wong edan-edan ngoten nika Kurawa kalah isin menang ora kondang. Nggih ta? Heeh. Mula niki sing dadi tok sumbring perkara niku Bapa Penemban Durna. Bapa Durna di Bapa Durna diwenehke kalih si sapa jenenge Bagong mawon. Terus mengke pripun supaya ana penyelesaian permasalahan. Iya. Neng Mang tutu. Nek nganti niki mengke sesampeyan tetep ngetapke para Sasata Kurawa nyenyemelangi mah. Bapak Bagong nek ngamuk medeni. Pun kula semanggaken. Piyene kancamu piye? Isih ora Kurawa? Nek isih kon maju, kon methuke Bagong. Nek Kurawa entek patihe ngene, uwek-uwek cangkeme. Is. Aku kira melu apa-apa. Aku kira melu peperangan iki. Wis tak anggap melu kowe. Anggere Kurawa isih ngroyok Bagong titenono. Aku nek saya mangkel. Ora kok Kurawa sing tak bondo kabeh. Ning klebu ratu Ngastina melu tak bondo legane ngatiku. Weh, lha iki piye kok? Nah, piye? Ana iki sing disandra wau malah mlayu. Sapa? Durna. Lah aku ngoyak kowe dilarak karo Pak Dikartomarmo. Durna ora ana sing jaga. Kula Durna mlayu. Niku kudu kecekel kudu ditakoni teng pundi bapak kula. Nek ora iso kecekel ngrekoso. Arep takon sapa meneh ora takon Begawan Durna. Terus karemu sampean tanggung jawab iso nyekel Begawan Durna. Tak cekeli. Kowe ngoyak saka kene aku tak ambles kuwi tak methuki saka kono. Siap. Mlayu nendi, Mbah? Kula niku mejane mung arep takon karo sampean, mawangsulan. Nek sampean ora iso wangsulan, sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Wis niku mawon titik. Syarate mung niku mawon. Ora werna-werna. Bagong, aku kuwi ora ngerti tenan ya, Bagong. Kowe iki ya aneh kok takon karo aku, wong nyatane uripe iki dhisik kowe karo Begawan Durna kok dadi kowe takon aku. Ora ana jamal mengerti aku kok ngerti karo wong tuamu ki sejatine sapa iki aku ora ngerti. Sampeyan niku dadi pendhita sing ampuh. Panjen. Mula sampeyan kudu bloko. Aku ora percaya sampeyan ora ngerti. Mula sampeyan kudu bloko kalih kula nek sampeyan tetep ngandhake ora ngerti, aku ora trima tenan. Bagong aja Bagong, ora iso. Pak Candala bondo
Lebonge pakun jalan. Pakake macan. Jane ora mlayu. Ngopo, Mbah? Bagong, aku minta maaf. Aku njaluk ngapura. Aku ora iso ngandhake bapakmu, Bagong. Aku aja to pilara ya. Cangkemku leboni walang. Aku njaluk ngapura ya, Bagong. Piye, Gong? Kok niki sing kudu menghakimi aku? Asli aku wis. Aku mangkel nek carane ngene iki. Saman bloko mboten? Aku ki ora ngerti. Aku ki ora ngerti tenan, Bagong. Wis, nek ora ngerti, titeno tendangi siramu. Sik, Gong, sik, kowe aja ngawur. Iki pendhita lho, Gong. Terus nek pendhita tok kurang ajari tok tendangi sirahmu, aku sing ora trima. Arep dikaya ngopo iki gurune bapakku. Durna ki tau tate mulang ilmu karo bapakku. Kena kowe nesu ning aja terus mulasara kaya ngono. Bener Antasena. Matur nuwun ya Putu. Aku wis tak lindungi. Meneng wae tak rembuke sing apik-apik, Mbah. Iki lho cah Bampung ning ngerti tata krama. Ora terus sampe naik dhewe. Terus ra entuk ditutuk dijotosi ra entuk. Ora entuk. Kena kowe takon ngoyak kena ning aja nganti nibake tangan. Kowe jane melu ngendi ta kowe? Mulak-malik kowe no, Sena. Ora positif kowe. Ora grape nek carane ngono iki. Mau ngewangi aku saiki ngewangi Durna. Aku ngewangi Durna iki mergo Durna iki gurune bapakku. Nek kowe arep gendak sira karo Begawan Durna aku ora ngiklaske. Kena kowe ngoyak nganggo rembug ning aja terus bengok-bengok kaya ngene iki luwih kowe arep jembalani karo Bapak Durna Yang Durna. Aku ora ngiklaske. Iya, ketok gedhamu saiki. Ketok lorekmu kowe. Kowe ketok ngewangi aku nek jatine kowe ngemuli karo Begawan Durna. Ora masalah. Ora masalah. Kowe ngeman karo mbahmu ora masalah. Ning aku saiki iso nitik. Aten-atene Antasena kaya ngapa? Njaba karo jerone wis beda. Cangkemmu sing apik lho, Gong. Cangkemmu kowe. Lho. Wani karo aku. Meng perkara Durna lho iki. Meng perkara Kumbayana. Kok dadi awake dhewe nganti geger kaya ngene iki. Padahal mau sing ngakon kowe. Ndara Antasena kula kepengin takon teng pundi dununge bapak kula. Ayo tak terkira nek Durna. Takon Durna nek Durna ora iso ditakoni ra wangsulan jotosi wong loro. Mau omongane sapa ngono kuwi? Iki tak rekam ning HP lho. Isih tak rekam ning HP-ku. Aku saiki kowe nutupi karo Begawan Durna. Wes aku nek kowe jotosi Durna aku ora entuk. Aku arep nekat. Nek kowe nekat saiki wis beda perkarane. Beda perkarane? Ora aku ngewangi kowe, aku ngewangi Begawan Durna. Motar kowe. Motar kowe. Arep ngapa kowe? Oh, sepelekke ora. Arep kaya ngene iki akeh wong belani, akeh wong tresna. Mula saiki kowe arep ngapa? Kowe arep bondo arep Begawan Durna. Kowe arep ngrincong sikile Begawan Durna. Ayo, bandanan aku. Konangan putuku Antasena lebur tumpur tanpa dadi. Weh, gleleng iki saiki. Wah, suarane terus kaya nyewa sound system ya. Bengok-bengok sak penake dhewe. Apa dikira aku wedi, Mbah? Dume sampean diwangi Ndara Antasena, aku wedi karo kowe. Gong, kena kandhane ora? Ora. Lho, ora basa. Ora basa ora apa kok. Tak wis nekat tenan ya. Mati nang ngene awujute kok. Bambane bali doyak-oyak bang plecet. Wong modar nek kene mbok ya wis. Nek ngono kowe ora kena tak kandhani. Ora, bakal ora kandhani. Antasena. Nek Bagong ora kena dikandhani, pateni wae. Gunane apa diabdi jenenge Bagong? Oh, cangkeme elek ta iki. Cangkeme elek iki pendhita kaya ngono iki. Wah, lambene jan senengane nglincipi cara papak. Nglincipi perkara. Wis saiki keleren ora? Ora. Ning aja ngantemi Begawan Durna, Tetep tak jotosi. Nek kowe jotosi Begawan Durna, mungsuhe aku. Aku ora wedi karo sapa-sapa. Nek wis kaya ngene iki aku wis nekat tenan. Nek ngono kowe wani tenan karo Antasena. Sing tak wedeni apamu? Iki mergane. Ayo, bangga tayoni gawe ngati.
Wong kok ora hafal sandiwara. Modar wae. Tonjo nganti mlengkung. Te pasir. Pripun Kakang Durna? Kula mangga tang. Bayak tugel. Waduh tenan niki. Mesti di gift. Napa? Di gift kok gelem kok kula. Mana weh lah eneng sing wangi. Lah tak gawa mlayu ketiwanan. Kok ngerti sandiwaraku, Gong? Lho, pemain ketoprak. Aku wis paham sampean kedap-kedip mripate. Lah wis oke. Iki jak Brahman iki. Kok Durna kok ya ora sadar. Dek gleleng banget. Barang sampean iki mergane pati kowe ya cancut tali wondo jebul tepat. Lah ku ngantem sajae keseron, Gong. Tantem nggon cengel terus ndungkluk terus tiba ning lemah. Cacat ora ya? Cacat sing wis pirot-pirot kok banget. Nek kula ora pati parah wong kula nggon bathuk. Bathuk niku atos kok. Iya. Terus iki karepmu piye? Terus niki pripun? Kula ngendi? Jelas Durna ora ngerti. Janjane aku arep ngenehi dalan karo kowe ning aku wedi kok. Wedi masalahe? Nek aku katut-katut mengko aku nampa duka, luwih-luwih aku bakal dipidana. Sebab ming ana siji sing ngerti, kudune ngerti ming ana siji. Sapa? Dewa. Papane ning Kayangan. Kowe munggah ning Kayangan Suralaya. Lho, apa iso ana kereta? Lho. Nek jurusan Surabaya ki ndak mau jam 6. Suralaya basa. Wah, Suralaya to? Krunguku Surabaya. Suralaya. Terus matur Bathara Guru, bapakmu sapa? Nek Bathara Guru ora ngerti, tak bubarke murite. Lho. Murite sapa? Murite Bathara Guru. Bathara Guru ki udu guru sekolahan kuwi udu ning Bathara Guru. Oh, lho tak ketemu e. Tangane papat. Lho. Nek kosokan suwe kuwi. Kok suwe? Keleke papat e. Ndang sung kok kelek loro wis suwene ra jama-jama kok keleke papat. Kuwi Kayangan ana takon, Bu Kulun, kula nyuwun prisa bapak kula sinten? Nek Bathara Guru ora ngerti, amuk. Kowe kok seneng banget nek ngajani aku elek kowe. Lah arep ngopo nek ora ngerti arep ngopo? Nek aku modar seneng. Iki mung titahe. Dewa kuwi wong sing nguasani Kayangane. Titah kaya aku nek nyawang karo kowe iki titah sing kena lara lubeting pati. Maksudnya? Iso lara ning ora iso tekaning pati. Wah, malah rekoso lho kuwi. Nek upama lara nganti lara banget aduh monggo ora mudar-mudar malah kesiksa lho. Mbok kata-kata kuwi dilangi wae. Ora kena lara, ora kena pati, ngono malah penak. Kowe titah sing ora kena lara, ora kena pati. Nah, munggah ning Kayangan. Ora ana sing iso ngalah karo kowe. Yakin aku sumpah. Nek nganti kula kalah cemplungke Kawah Candra di muka, tak susul. Wah, men bluk iki menan. Iki men kata-kata kosong iki menane. Iki nek carane majalah ming pawarta sanes kasunyatan iki.
Engko aku nyusul nek kira-kira kowe sing menang aku tak ning donya wae engko ndak dikira aku sing aja-aja karo kowe. Ngoten nggih? Iya. Oke, ora masalah. Terus kayangan niku liwat ngabur. Wah niku tikete larang. Mabur piye carane kowe anake Semar? Ning nganti iso mabur percuma. Ala dene kuwi anake Semar, anak angkate Semar, anu mulai karo bapakmu sing tenanan ning mabur kok ora iso. Oke. Mang tonton Den. Wadake. Arep ngopo kowe? Matek aji. Tekan kayangan. Ya muga-muga ora temangsang. Mabur kok temangsang. Ora nganggo kendali rak mabur. Wah, mripate merem-merem. Menengo ta iki lagi ndonga. Mah dilokke ora wis meneng. Ciripit gula batu kejepit ciwalang kaji koko belu dem-dem ciripit gula batu kejepit ciwalang kaji koko belu dem-dem ciripit gula batu kejepit ciwalang kaji koko belu dem-dem ciripit gula batu kejepit ciwalang kaji koko belu dem-dem ciripit gula batu kejepit ciwalang kaji koko belu dem-dem. Misra ta? Wis munggah. Nelemu nganggo aji-aji kaya ngono kuwi tekan kayangan sesuk malam Minggu. Bus ngono. Ora duwe. Madurana. Nang ya kok. Tak suwun terus sing gawe jagat tak tendang boko muska kene. Aja pati-pati tiba nek ora tiba kayangan. Siap. Wis siap kula. Ya, ngati-ati ya. Ha wis. Sinungwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra lumut ambreganggeng gawita dedenceng dencengan oh
Oh, Mas Tunomo Sidam karing bawana langgeng. Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra. Ah, merkencong warudayong Pak Pong Bu Bolong kali cedhi sapa sing gawe? Punapi di? Kakang rumaos bingung raos sing manahipun ingkang rayipun Manikmaya. Ingkang sekawit kamontenan kayangan katingal ayem tentrem. Nanging dumadakan wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing ngawiyat. Kakang Narada menika saking dayanipun menapa? Ah, nuwun pamunten, Dik. Menika mujudaken satunggiling pandangon menapa panodi tumapipun Raka Gusti Pangaludal sebab paduka menika dewaning para dewa, nalindraning para Jawata. Mesti kemawon mboten badhe kekilapan dhateng mubah musikin titah. Nanging sebab menapa? Dene paduka dadak dangu dhateng Raka Gusti Pangaludal. Adi Pramesti. Kakang Narada, punapi? Ngibaratipun kula menika ingkang damel cangkriman, Kakang Narada ingkang kedah mbatang cangkriman. Mboten wonten jamakipun ngatasipun kula menika ingkang damel cangkriman, Kakang Narada. Mboten purun nyangkrim, nanging kula ingkang mbatang cangkriman. Menika namanipun mboten nilok, Kakang. Ah, dalah. Ah, inggih. Menawi kula mekaten, kula badhe munjatung saha paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Sejatosipun kayangan menika mboten wonten lemah sangar kayuwaing pandhita malih tingal menawa dene wujuding satriya ingkang seleh kasatriyanipun tuwin ambrahmana menika babar pisan mboten namung mugi antatosna ing kawuningal bilih jagat geger menika dipun sababaken namung tingkah lampahipun titah pujangkara ingkang mboten gadhahi derajat tuwin mboten badhahi kaluhuran wonten ngarsa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Namung titah menika kawula alit, nanging nadyan kawula alit kawasa akarya gara-garaning kayiwangan. Lan mugi antatosna ing kawuningal. Menawi Adi Pramesti Bathara Guru menika mangke boten limpat, boten pinter, anggenipun nangungkap dhateng lampaning jagat. Tartemtu badhe ngembet utawi dabe malembar wonten ing kayiwangan Suralaya mriki lho, Di. Menika ingkang dados kuwatosing manahipun Raka Gusti Pangaludal Adi Pramesti Bathara Guru. Rikat lampahing rata tan pantara prateng sukuning argaram kang tumingal Iram kang tumingal dendeng saengga praja dereng ngantos paripurna Membalacana kasara ingkang wantun minggah wonten ing Bali Martya Kundha Manik nenggat majanipun Kelurahan Semar Kelurahan Bagong nyerpepeh pindha sata metarang karya kagat kang samya mulat. Pandhita kang nyarwangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone apa ta ora lidhok ujaring wong daplok inggih menika dititah ingkang kula ngaturaken damel gara-gara wonten ing jagat Bagong Kakang. Nggih. Mboten kinten babar pisan teka Bagong karya gara-gara ning kayiwangan.
Ing mekaten tumriki timbalan napa-napa wigatosipun Bagong sowan mongko tanpa tinimbalan. Ponokawan Bagong. Padhararja sak prapta kita Ponokawan. Hong ilaheng. Hus. Agak kita nganggo sebutan dewa iki piye? Karang kula pun mapan wonten ing kayangan menika kedah saged genepi dhateng tata krama. Lah ning ora kena titake ora kena nganggo hong ilaheng. Awi kena iki bacut ya Pukulun. Ya wis terus-terus. Awi kena mangastu manana masa sidam. Pukulun Bagong kula ngaturaken sembah sungkem pangabektinipun ing ngabdipun Ponokawan Bagong Pukulun. Iya Bagong. Pukulun ana apa? Menawi Pukulun Bathara Guru astanipun sekawan menika ngripun pados kaos wonten pundi Pukulun? Gak tenan ta. Iki senengane apa-apa kok ditakokke kok. Asal usule wong pinter ki mergo ora isin tetakon. Ha nggih ta Pukulun? Jaba niku nek tuku kaos menungsa lumrah, monggo tangane papat. Napa bolongan siji dinggoni wong loro? Napa mboten sesak? Hai, silakan. Bagong, wonten dawuh Pukulun, ulun mboyanate ngagem kaos. Mekaten Pukulun. Iya. Oh nggih. Kok astanipun ingkang kalih sedakep Pukulun. Napa sampun mati rasa? Bagong wonten dawuh ulun ki Sang Hyang Jagat Girinata, Sang Manikmaya. Ulun ki kami tuwaning kayiwangan. Kula sampun prisa Pukulun. Pukulun anggenipun ngunjuk benjang menapa menika ngedhep teko wonten mriki. Tutuk gendulmu lho nggih. Iki dewa e. Pukulun sinten sampean? Ulun Bathara Antarada. Wah, sing sok berkencang waru dayang. Dayang nang pinggir kali ngoten nika. Iya, ora diyani ndak malah tekan ndi. Weh lah, aku nang kene ketemu dewa-dewa. Ingkang wonten wingking panjenengan? Ulun Bathara Indra. Weh lah. Bintang televisi. Bintang televisi iki sapa Indra? Dono Kasino Indra. Ora ana ning kari Indra tok. Lah nggih mulane Dono Kasino ora melu sowan mergo ora ana. Sing ana Indra tok. Bagong, wonten dawuh Pukulun. Pukulun. Apa wigatine dene kita sowan ning Abyantara Ulun? Pukulun menika satunggiling jawata ingkang mboten ngertos rasa blas kasihan. Apa meneh iki? Bocah kok apa-apa dilokke ta iki? Kena ngapa kita matur kaya mengkono? Pukulun mesakaken sapi kok didak-idak. Kuwi lembu andine titihaning Sang Hyang Jagat Girinata, sapi didak-idak. Kula bae Pukulun. Mungkin kula sik ngaritke. Bagong kita aja edan. Bola bayi nek bocah ndugal kewarisan. Nggih Pukulun, apa wigatine? Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kanja wonten ngarsa paduka Pikulun Sang Hyang Jagat Dunia Jagat Giri Pratingkah. Nyun ngapunten mboten apal Pukulun. Jagat Giri Pratingkah. Ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jemet paripe. Mugi anadosna engkau napa katentremaning manah kula Pukulun. Iya Bagong. Dene dukap ing ngangka loro. Pukulun panjenengan menika sesembahanipun para titah wonten ing ingkang gesang wonten ing Madyapada. Sedaya para titah menyembah lan paduka Pukulun. Mboten wonten ingkang mboten nyembah lan panjenengan. Mula panjenengan menika satunggiling dewa ingkang mangertos dhateng mobah musik ing titah. Pukulun berarti sampean sok ngertos nek kula dong kalih bojo kula. Mbuya Bagong. Nun mbuya. Mbois kok mbuya. Mbuya iki ora. Wah, ya ora ngerti kok. Tak kira nek mbois. Ing ngangkat 3 sejatosipun manah kula menika menangis Pukulun. Ati kula menika nangis. Sebab menapa? Kula menika mboten nate tepung kalian tiyang sepuh kula. Bagong, apa? Wis basa wonten dawuh.
Kita ki piye kok dadak nangis ati kita? Wong ditutupke kita kuwi anake Semar. Bohong. Kamu tukang bohong. Malah nyanyi barang. Kita kuwi anake Semar, dudu. Semar ki meng bapak angkat. Angkat junjung. Semar ki bapakku Pupon. Ngoten. Dadi asline kula niku anane Bagong urip ana ngalam padang, mesti eneng sing anak-anake. Ra mungkin menungsa kok mledhek saka watu. Ra mungkin. Ra mungkin kula kok tiba-tiba wonten druk langsung teng rumah bersalin tanpa ana simbok. Ra mungkin kula niku diciptake saking tumindake bapak kalih simbok. Mula kula ajeng takon bapak kula sejatosipun menika sinten Bu Kulun? Bagong dalem ulun critani. Waduh suwe iki. Mbuya. Ulun tak crita kelawan jeneng kita. Kita kuwi sayekti mbuya dianak-anakake. Sabab ngerti yo. Kita kuwi asale saka ayang-ayangane Kakang Ismaya. Nalika semono jeneng kita kuwi dudu Bagong nanging Gombak. Ombak. Gombak, ombak dengkulmu kuwi ora. Satemene kita kuwi tuwa dhewe tinimbang Petruk karo Garing. Nanging gandeng kabeh mas pinesti kita tumuli dadi nom sing dituwake Garing karo Petruk. Ning sejatine kita kuwi asale saka ayang-ayangane Semar. Mula yen to kita goleki kelawan wong atuwa kita ora bakal ana. Ngono Bagong critane. Kok kaya mung dapusi ta ya? Ora mungkin wong kok digawe saka ayang-ayangane Semar atene. Ayang-ayangku dhewe tak gawe wong wedok ayu. Terus tak pek dhewe. Sampeyan ampun ngayara. Ampun ngayara. Ampun gawe cerita sing ora nyata. Niki kula wis tekan sirah lho emosi kula. Kula bar ngamuk teng Astina. Durna bar tak palu sirahe. Niki kula munggah teng kayangan wigatine nyuwun priksa kalih sinuwun pukulan Bathara Guru. Bapak kula sapa? Kula omong nek wangsulane Bagong, kowe dumadi saka ayang-ayangane Semar. Kita kuwi ora dianakake lan kita kuwi ora dikandhut dening suwijining wong wadon. Emahku padake cah cilik. Emahku kudu ana. Ra mungkin bapakku ora ana. Bagong kita ki aja ngeyel Wang Kulun maneh kaya wis mata wis ngendika apa anane. Kowe meneng wae mbane tak jengking lho kowe. Meneng wae. Sing dadi ratu ning dewa sapa? Iwang Kulun Bathara Guru. Ha wis. Dapukmu apa? Ulun kami tuwa. Kami tuwa nek ora ana genduren meneng wae. Kami tuwa kok rewel. Kulun. Iya. Kula nyuwun priksa Bu Kulun. Bu Kulun kedang paringi dawuh, sinten bapak kula? Ulun wis matur apa anane. Ulun ora percaya. Ulun sapa? Ulun iki. Nameng cerita kula dadi ayang-ayang ora percaya, yakin sumpah ora percaya. Kula mah nek diawan yang diwangsuli kaya ngono. Yen kita ora percaya kita moh kita arep apa? Tantrimane Bagong. Ora mung jagat sing kula obrak-abrik. Bu kula ora iso nduduke bapak kula sejatine aja takon dosa. Klimpangke saka sira kandha wanusia. Caitan. Rada petuk. Kuwi ra malah kurang ajar ta kuwi. Kita iki karepe piye? Bathara Guru kok tok getak nganti melayu. Kowe melayu ra we? Kowe ra melayu ditenono we tak nggo dolanan asli. Tak ilangin tupe tak nggo hibur-hiburan. Padake tawon ora.
Sapenake dhewe ge ngulung ora. Betul aja sampean ngerti ra bapak kula sapa? Kula ora ngerti. Ah, padha wae. Plocot peteng wis. Sapenake dhewe ra. Sampean kami tuaning kayangan ora ngerti bapakku ngomong begogok nang kene. Hah? Ulang-ulang modal dening aku. Bagong wong kang kaya kowe padha karo wani marang kadewatan. Iki putrane Bathara Guring ngangka catur Bathara Indra ingkang bakal bondo lawan kowe. Yen perlu tak lebokke ning kawah Candra Dimuka. Kowe sing tak lebokke ning lemari es. Ayo, selamat bubar dewa-dewa. Gleleng tenan Bagong bengi iki. Dewae kalah karo aku. Bathara Guru tak getak langsung melayu saka Sela Kandha Waru Binangun. Bathara Antrada ndelik Indra numpak mobil jeep. Langsung lunga. Apamu kapan? Kayangan sepi banget iki. Piye iki? Ora ana wong wing. Tak mlebu ning Karang Kawidodaren apa ya? Sempatan iki. Ya niki mesti widodari lagi adus. Arep menek uwit jambu dipa nirmala ngengok widodari. Jare widodari iki ayu-ayu. Ning aja ngundamara ora ketemu karo bapak aku makokean dosa. Ndunguleki bapak ora ketemu malah niatku malah elek nginjen para widodari-widodari. Kaoyahe Bathara Guru. Kowe iku nek ora takon sapa meneh paling dhuwur ya mung Bathara Guru kok. Lho Guru. Iki murid wis mlumpuk. Kowe arep mulang ora? Malah mlayu-mlayu. Hei. Omar Bakre. Jan wis nek ora ngono Bathara Guru, ayo aku ki takon tenan ora sampe ngawur kowe.